يا نهضة العلماء أنت محبتي ومودتي ومسرتي ورضائي. Mulane macane Quran lan aturane yaiku nganggo tajwid. Disebutaken malam dijawidil Quran asimu sing sapa wong maca Quran mboten ngangge tajwid kuwi dosa. Apa sebabnya? Sebab wong maca Quran mboten ngangge tajwid badhe ngilangaken wujuh min aujuhi i'jazil Quran. Iki Pak malah dalam kaitan kali dawuh Kanjeng Nabi, ahaqqu ma akhadtum minhu ajran kitabullah. Luwih hak-hake kon kabeh njaluk upah saking sijine pegawean iku pegawean maca kitab Allah. Yen macul bae kon hak njaluk upah apa maning maca kitab Allah. Maca Quran kena njaluk upah. Nah saiki kan dadi masalah lamun ana wong janji-janji karo qori arep maca Quran nganggo tajwid nganggo upah. Arep maca Quran nganggo upah. Tiba-tiba si qori maca Qurane ora nganggo tajwid. Qori sing maca Quran orang nganggo tajwid iki hak nerima upah apa ora? Nah. Ulama tajwid besar Al-Imam Abu Syamsuddin Abul Khair Muhammad bin Al-Jazari. Apa teman Muhammad iya, wong Arab kuwi akeh Pak. Sing dheweke arane Muhammad, bapane Muhammad, mbae Muhammad. Contohnya Imam Ghazali itu Abu Hamid Muhammad bin Muhammad At-Tusi Al-Ghazali. Imam Ibnu Jazari bin Muhammad bin Muhammad. Panjenengane dawuh piyambak fa anal muqassiru fil waral Abdul Faqih Muhammadin ni Muhammadin. Imam Syamsuddin Abul Khair bin Al-Jazari dawuhaken bahwa qari sing maca Quran orang nganggo tajwid iku la yastahiqul ujrah, ora hak nerima upah. Sebab li anna al-Qur'ana min ghairi tajwidin laisa biqur'anin. Ta Quran sing diwaca orang nganggo tajwid dudu Quran. Sebab ngilangaken pirang-pirang wujuh i'jaz saking Quran. Bahasanya bahasa mukjizat. Nah, bahkan puncak ketinggian sastra kami kenal kata manusia. Hadisnya nanti kejaran Quran jelas. Nah, Quran itu dinyatakan uang apa? Jadi dinyatakan dawuh Allah Subhanahu Wa Taala bahwa Quran itu para puncak ketinggian sastra kami kenal kata manusia. Bilisanin Arabiyyin mubin, diturunkan di dalam bahasa Arab yang punya nilai bayan. Wa inna minal bayan ila sihra. Quran. Hadis kejaba wa ma yantiqu 'anil hawa in huwa illa wahyu yuha. Bahasane Quran niku bahasa ungkapan, bahasane hadis niku adalah bahasa ungkapan wahyu. Iku sebabnya jumhur ulama berpendapat yen bahasane hadis niku juga duwe kekuatan i'jaz. Iki sebabnya jumhur ahli qiraah, sebagian besar ahli qiraah berpendapat yen wong maca tajwid uga wong maca hadis uga wajib kelawan tajwid. Mulane sebagai puncak ketinggian sastra kami kenal datang Al-Quran, datang manusia, Quran dan hadis. Yang harus dihati dipahami wongnya paling boten kudu ngerti dasar-dasar sastra Arab. Seniki sastra Arabnya Pak cukup nahwu sorof balaghah dok. Orang cukup Pak. Nahwu sorof balaghah memang qaid Arabiyah. Tapi nahwu sorof balaghah mboten kangge ngomong qaidah Quran hadis. Apa kena Quran hadis diqaidai karo nahwu sorof balaghah? Mentah-mentah ora kenapa. Nah, sahabat para penyusun ilmu ini awit Abil Aswad Ad-Damuli, Al-Khalil Ahmad Al-Furahidi sampai ngatos dugi datang Ibnul Mu'taz Al-Khalifatul Abbasi, kabeh menyatakan mereka menyusun ilmu nahwu sorof balaghah istimdad, pengambilan materi pokok saking Quran dan hadis. Oleh karena itu orang ada kewenangan bagi nahwu sorof balaghah kanggo ngatur Quran hadis. Sebaliknya
tetap mengikat datang nahu sorof balaghah. Wah, karena Al-Quran hadis ini kok poros deh. Karena usul balaghah karena hadomir mufrad mudzakkar ghaib dijerakan karfi ya diwacane pendek. Tapi Al-Quran kan tahu Kanjeng Nabi sing maca wa yakhludu fihi muhana. Niki mboten kaya diatur Quran di nah usul balaghah. Tetep niku lughatun balighatun. Kalamun balighun hatta law furida annahu wujida fil Fatihah la sahhatis sholatu bihi. Orang ngerti rumah kenapa? Amma yahdi ila al-haqqi ahqqu ayyuttaba amma la yahdi illa ayyuda. Coba. Amma yahdi ila al-haqqi ahqqu ayyuttaba amma la yahdi. Apa nafil mudhari al-fasan yafi'ilu orang mana? Yahdi dia lah asalnya yahtadi. Udhibat kita fiddar fasara yahdi thumma kusratil ha li mujawarati kasratil dal fasara yahdi. Dalam qiraat lain thumma kusrat ya'ul mudhara'ah li mujawarati kasratil ha fasara yahdi wa yana yahdi sir sofiyan wa hukur anafir ana ya mudhara'ah diwaca kasrah. Ini ilmu qiraat Al-Qur'an mboten napa-napa mboten ngurangi nilai balaghah. Niki dia tidak tersorot anak film yang mudhara'ah diwaca kasrah karena film umumnya. Tapi datang yihiti rasanya kita contohnya polos dia upaman iya nahu ngatur Quran mentah-mentahan berantakan dulu. Contohnya sampai yang demikian lagi ngaji meritik walitarojin wa tawaku'in la'al kaqaulihim la'alla ma'bubi wasol lan setengah saking akhwatu inna kang amalekan sibul isma wa tarfa'ul khobar kue la'alla kue ngandung makna taroji tawakku artinya ngarep-arep perkara kang mungkin terjadi sepira mungkin terjadi jeneng ngarep-arep masih ngandung ketidakpastian. Iya ya la'alla ma'bubi wasol blok menawa baik pacarku tekak tapi yang dawai Allah wattaqullaha la'allakum turhamun. Lan pada takwa sira kabeh la'allakum lan dimaknani taroji tawakku mbok menawa bae kon kabeh diparingi rahmat Allah. Artine Gusti Allah merintah takwa tapi jaminan rahmatnya masih mengandung ketidakpastian. Maha suci Allah tapi ketidakpastian. Mulane Allah datang dawuh Allah terutama kan sampai dawuh sampai dari amare Allah tunggu sawise amare Allah boten kaya dimaknani taroji tawakku. Maknane justru litakidil makna al-mahmud kanggo memperkokoh makna implisit. Ini itu orang ngerti mami. Bismillah. Baik saya durung gawat sih gawat kayak gini. Ente dunia pernah kayak danan Alfiah. Utak pinteru ngapalna Alfiah soalnya ambisinya Alfiah diwali. Orang sing orang Muhammadun tapi wa ala wa alihi khuril kiramil barrah. Akhirnya orang Muhammadun wa kembali. Orang apa ngobrol kabeh didalili Alfiah kabeh. Anak Kiai Seda kita kena putranya bisa ganteng apa derek alhamdulillah sampun sakit. Kalau kita kena penerimaannya masyarakatnya berikut ganti maklum mau putra kita sini kata derek wasani mangkusun senajan wanas bulu kohar. Anak santri kalau kiai ini didalil wama yalil butuh fayak tikhorafa anhu filik robi hidha makuhi fakir. Wabek didalili Alfiah. Ceritanya jari nang Alfiah wasida fi nafyin wasibihi fajar nakiratan kama libaghin min mafar wasida lan didadekakan tambahan apa simin tambahan orang ana artine orang ana maknane fi nafyin dalam jumawa sawise nafi wasibihi lan serupane nafi ya istifham fajar mongkon jerakan apa simin nakiratan isim nakirah kama libaghin min mafarin berafal ma libaghin min mafarin manafi libaghin dar majrur mintun basawise nafi mafarin majlis nakirah. Mine min zaidah orang ana maknane mulane artine kaya piye malibagi orang ana iku kadang kang racun apa min mafarin tempat lain mine ora dimaknani sebab zaidah orang ana artine iya yen niku malibagi min mafar tapi yen dawuh Allah wa ma min dabbatin fil ardi illa 'ala Allahi rizquha manafim min dua sese nafi dabbatin majelis nakira omongna mine min zaidah. Yang disebut min zaidah berarti Gusti Allah dakwakan min kono ora ana gunane. Yang kaya berarti Gusti Allah berbuat sesuatu yang tidak ada gunanya. Loh, nek kadang Gusti Allah berbuat apa? Keblangsak dunia akhirat. Apa sembarang.
Contoh, saya ini sorof mentah-mentah ngatur Quran hadis. Kayak dia. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tabaraka mau berkas balladzi Gusti Allah zatkan biadikan igone astanadi al mulku te kerajaan. Wa huwa lan alladzi ala kulli syai'in atas saban-saban suci-suci ku qadirun zatkan kuasa. Tabaraka maknane mau berkah. Mau berkah itu sifat khusus Allah. Orang anak kan beri sifat mau berkah liyane Allah. Sedikit ditakoni tabaraka kalimat apa? Kalimat fi'il. Fi'il apa? Fi'il mati. Iya. Kenapa orang ditasrif ulur soros dadi fi'il mudhari? Tabaraka ya tabaraku. Mboten nyanyi, Pak. Napa sababe? Sebab akan dadi fi'il mudhari ketekan makna hal karo istiqbal. Artinya Gusti Allah maha berkah saiki karo besok kebiyene ora. Padahal Gusti Allah maha berkah zaman azali. Mulane tabaraka. Iya orang kena diatur. Tabarakane Quran niki mboten kenging diatur tetep soros ditasrif dadi fi'il mudhari ora kena. Niku bisa keblangsa. Kowe durung gawat, sing gawat kayak iki. Innallaha wa malaikatahu yusholluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma shalli wa sallim 'alaihi. Shallu 'alaihi wa sallimu taslima. Nah apa sing diparingi takkid taslimat tok, sallune ora? Apa salam lebih penting timbang sholawat? Padahal ulama mupakat ifradus sholat alif anis salam orang apa mana ifradus salam anis salam? Mengapa Allahumma sholli sholatan kamilah wa sallim salaman kamilan keningan? Padahal nggak dipikir sallu alaihi wa sallimu taslima sing ditakidi taslima tok sallu orang kenapa? Niki isyarat saking Allah. Yen lafal sallu ora gemampang, ora kena gemampang kita ngerteni asale saking fi'il madhi shalla yusolli bentuk mutaaddi lazim sholli yasla. Sebab angger sholli yasla tasla di mutaaddi karo tasdid shalla yusolli pada karo robbai robbi masdare tarbiyatan shalla yusolli masdare tasliyatan takkid lafzi biasane nganggo masdar. Jadi sol tasliyatan. Sedangkan anggar soliyaya tasla kaitan karo gawe Allah. Tasla naron hamiyah keblusuk maring neraka maring geni kang panas. Anggar tasliyah kaitan karo gawe Allah wa tasliyatu jahim keblusuk maring neraka jahanam. Ayat itu merintah kula sampeyan kabeh nyuwun rahmat salam dateng Kanjeng Nabi, dateng Allah kanggo Kanjeng Nabi supaya mbleber dateng kula umat. Tapi yang selalu ditakidi kalau tasliyah artinya kuwalik pada kalau doma kata Kanjeng Nabi pancing neraka. Na'udzubillah.